Bosen ya nang kene jagung bae apa mataki wong adus bayu yuk mayu ayo. Hei kok ngapa nang kono aku jalan tinggi mbak dirinya bayu lah macam iku wong adus mayu yuk lah mayu lah ayo. Ini Bayu, Mayu, Yu, Yu. Ayo, aku pengen sampai ini. Do, ikut ya. Let's check it out.